Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng jangan anak ing wekdal menika kita badhe sinau babagan unggah-ungguh takon. Nah, langsung kemawon ya anak-anak. Dados jadi unggah-ungguh takon iku apa wae? Nah, unggah-ungguh takon iku misale marang wong tuwa iku nganggo basa krama. Misalkan kita bertanya kepada orang tua, kita menggunakan bahasa yang baik, tata kramane dijaga. Misale takon sing sopan, ojo pedakilan. Misalnya kita bertanya kepada yang lebih tua, kita jaga sopan santun. Terus suarane kang cetha, suaranya yang jelas. Terus diwiwiti ukara nyuwun pangapunten. Kita memulai dengan meminta maaf terlebih dahulu. Seperti itu ya anak-anak. Terus takon marang konco sak kelas iku nganggo basa kok ngoko. Takon marang guru, marang wong tuwa iku nganggo basa krama. Bertanya kepada teman sekelas itu menggunakan bahasa ngoko, bahasa yang seperti biasanya ya. Terus misalnya kita bertanya kepada guru kita, kepada orang tua kita menggunakan bahasa yang baik juga, atau bahasa krama misalnya dalam bahasa Jawa. Seperti itu ya anak-anak. Terus tembung pitakon iku apa wae? Nah, terus kata tanya itu ada apa saja? Ono opo, sopo, kapan, ngendi utawa ing endi, piro, kepriye, lan kena opo. Nah, jadi kata tanya itu ada apa, siapa, kapan, di mana, berada, bagaimana. Seperti itu ya anak-anak. Untuk lebih jelasnya seperti ini. Yang pertama, opo. Opo iku kanggo nakokake arane barang kewan, tanduran, lan liyan-liyane. Kata apa itu digunakan untuk bertanya tentang nama barang, hewan, tanduran, hewan, dan lain sebagainya ya. Contohnya seperti ini. Iki opo? Iki papan tulis. Menika punopo? Menika papan tulis. Terus sopo? Kanggo nakokake wong utawa jenenge wong. Siapa itu digunakan untuk bertanya tentang nama orang atau orang itu sendiri ya. Tulodone iki sopo? Iki Siti. Menika sinten? Menika Siti. Terus kapan? Kapan iku kanggo nakokake wektu. Kapan digunakan untuk menanyakan waktu. Kapan kowe sekolah? Aku sekolah dina Senin nganti Setu. Kapan sampean sekolah? Kula sekolah dinten Senin ngantos Sabtu. Terus ngendi utawa ing endi kanggo nakokake papan. Iki ning endi? Iki ning lapangan. Menika wonten pundi? Menika wonten lapangan. Piro? Piro iku kanggo nakokake cacah. Berapa itu digunakan untuk menanyakan jumlah sesuatu. Iki cacahe piro? Iki cacahe 5. Menika cacahipun pinten?
menika cacahipun 6. Kepriye iku kanggo nakokake caraning nindakake. Bagaimana itu digunakan untuk bertanya tentang bagaimana cara melakukan sesuatu. Terus yang terakhir, kena opo atau kenapa digunakan kanggo nakokake sebab. Alhamdulillah sampun rampung ya anak-anak pembelajaran sak menika. Kita pungkasi kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kathah kesalahan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.